pertama dewe kenalan kowe curhat warna-warna saiki mengkari cerita kurang bakok piye tok larani tetep nang kene tok sia-siake aku tetep ro kowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kawe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara tiwas wis tenanan jebul pelampiasan tiwas wis tresno aku mung anggap apa tulung iki aku kok malah mbok caca-cacai isi ora nyangka kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarani kurang bakok piye kok larani tetep nang kene tok sia-siake aku tetep ro kowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara tiwas wis tenanan jebul pelampiasan tiwas wis tresno aku mung mbok anggap apa tulung iki ati kok malah mbok caca-cacai isi ora nyangka kowe bali karo sing iki sing jaremu ngelarani kurang bakok piye tok larani tetep nang kene tok sia-siake aku tetep ro kowe kurang sayang piye kurang kemati kepiye kowe teko nggawa tresno kowe lunga aku sing lara tiwas wis tenanan jebul pelampiasan tiwas wis tresno aku mung mbok anggap apa tulung iki aku kok malah mbok caca